sapot ingsun tumiling angulati puspita metemindah kang warni Ilayana mati-mati uruhametri loso mangkono tangape tira gending marioneng tapane si Jokalaya lir Aditya mantra kini yo Joko lamar mbok Sri Gading malah disor kemuning begegek ugek gemel-gemel sak dulita lae Ndara Janaka rawuh Doteng dilaji iki mboten jare. Suwi matura. Golek bloke rawuh wonten Karang Kedempel daya-daya kang abdipun Semar nyadong dawuh enten apa, Dek? Nggih, enten apa, Ndara? Enten apa, Gus? Kakang Semar. Kula marmane aku para pohana Karang Kadempel ora ana liya mung kejaba padhang lelakonku iki. Paduka nembe peteng. Iya. Menggalih napa, Dek? Mung perkara nggonku bakal mboyong Kanjeng Hyang Saptawarga. Paduka badhe mboyong Kang Hyang Saptawarga. Iya. Lah kok ngantos peteng jahatipun. Lah napa Kang Hyang niku suwala arep diboyong Nyang Amarta. Ingin bakal mboyong ora ngemungake para Pandhawa klebu Kakang Prabu Duryudana lumantar Paman Patih Harya Sengkuni uga bakal mboyong marang Kanjeng Hyang Saptawarga. Lah terus karampunganing rembug Kanjeng Hyang lagi susah penggali awit kelangan-kelangenan wujud dodot ingkang aran dodot Limar Kinanthi. Ingkang wektu dina iki ilang saka ing Saptawarga. Mula Kanjeng Hyang paring dawuh, sapa kang bisa ngupadi dodot Limar Kinanthi ing kono sing kasembadan mboyong Eyang Abiyasa Kakang Semar. Kagiatri sang kapirangu Pranggul kinempit-empit dosa kenaning bawana dados niki Kang Hyang nyuwun bebana dodot Limar Kinanthi Kakang Semar. Iya para tuduhna ana ngendi Kakang Semar papaning dodot Limar Kinanthi? Nggih sak gaduking nalar kula nggih, Dek. Monggo kula suwun lumampah lon-lonan mangke wonten margi kula badhe ngeningaken cipta saged pikantuk pitedah wonten pundi papanipun dodot Limar Kinanthi. Yen to mangkon ayu
tak kandil maku anut kertek ing ati jumangke ing sugedheping netra bakal ngobati dodot limar kinani monggo Den kula dherekaken Den Dikira kang bala tumingal Pusekan jroning kewa mandeka tangon celang pedhangipun kang kataman braja temah keng lalis sorak manenggar gumura kula dalah aku ngreksa maring yananing alas kene sapa wani arep ngrusak alas iki ngene dadi tanggung jawab sing jalma buron-buron wis padha entek dadi manganku rasaku amung luwe kok menawa Gusti kang nyipta urip krungu sambat sebutku nggonku keluwen iki muga ana pangan sing nyedhaki marang aku lho ana pawongan kang nglumaku mbok menawa kae cadhong mangan mandeg Puta Pandhawa nganti wisaya Indriyak sasara maruta Pawana bana maragana samyarana lan warayang Kandha bayi wisan pagulingan lima wah latalah satriya marang aku kowe sapa panengah Pandhu Arjuna kekasih Arjuna ya Janaka balik sira wujuding singa wani nyegat kang dadi lakuku sira iku sapa aku singa jalmu ayo kowe mlebu alas kene dadi panganku para tuwa tadah cara mangsa aja ganggu gawe marang aku ora bakal ganggu gawe marang sireh singa jalmu kepara kowe sumingkira mbah ora idep kowe mlebu alas iki padha karo dadi cadhong panganku ayo kene manut tadah cara mangsa janjara migat gaglak limam
Oke nang ndi lakune macan kae. Iwana gelar banda muncar surem sorotetan padang kasor lan pajaring Hinggara sang wisate kawan mulan sri langening marga Puspita handrahing tepi menur melati sumarasana Singon jalmo kados pundi Bapa Resi Kalingga sira sowan ana ngarsanipun Bapa kanthi kowe nggawa pawongan iki sapa inggih punawan menika namipun Janaka inggih Permati nalika paduka dawuh kaliyan kula kinen nengga kayuwananing pertapan Hargausada paduka paring dawuh yen ana bab kang nyolowati mongko nyedhaki marang unggihaning pertapan Hargausada tumuli enggal Trenggulang ana mriku nalika kula hanjagi dhateng katentremaning pertapan Hargausada wonten satriya ingkang lumampah kados dene madosi bab ingkang tasih sinandi mila sujana raos ing manah kula lajeng kula cegat menika satemah kasembadan kula saut tumunten kula aturaken dhateng paduka Sang Hyang Panembahan. Oh iya Singa Jalma yen to pancen mengkono mara kowe semeneo sawetara aku bakal kepengin sabet jagon karo satriya iki bakal tak kirim bayu karepe ninggal pulih kekuatane Singa Jalma. Manggota Raden aja kaget sira kang wis mapan ana ing pertapan Hargausada inggih Panembahan kepareng menila karami paduka menika sinten ya ingkang sudi hamastani peparapku Begawan Kalingga Sang Resi Kalingga iya mara sira ngakuwa apa bener lamun sira kuwi ingkang aran Raden Janaka nggih Panembahan kula panengah Pandhawa wingking saking Madukara nami kula pun Harjuna iya Raden apa sira jroning lumaku iki mau
ketemu macan sing nyegat laku lho inggih namung boten ngertos sangkan paraning dumados kula sampun sowan wonten ngarsa paduka sang menemban oh iya iki kena denarani bilai slamet bilaine kowe dipangan macan slamete bisa ketemu kelawan Resi Kalingga ya aku iki Raden Raden iki pertapan Hargausada sira Raden Janaka lumebu ing madyaning wana ngupadi apa lho inggih waleh-waleh menapa kula lumebet wonten madyaning wana inggih awit kula ngupadi panyuwunipun Kanjeng Hyang Saptawarga inggih Kanjeng Hyang Abiyasa Kanjeng Hyang Abiyasa badhe kula boyong wonten negari Ngamarta namung Kanjeng Hyang paring dawuh sinten ingkang saged mujudaken dodot limar kinanthi menika ingkang kasebadan boyong Kanjeng Hyang Saptawarga oh dadi cetane nganti sira Raden Janaka mlebu madyaning wana kuwi goleki dodot limar kinanthi inggih penemban mongko menika pusaka ampuh ingkang dados kelangenanipun Kanjeng Hyang Saptawarga penemban mbok menawi paduka saged paring kali damar dhateng pun Janaka murih kasembadaning lampah kula pingantuk dodot limar kinanthi oh iya Raden yen to sak ngertiku pancen bener menawa busana pusaka dodot limar kinanthi ilang saka Saptawarga lah ngerti ya dodot limar kinanthi wektu dina iki mapan ana ning pertapan Hargausada kene waduh penemban menawi kepareng paduka kula suwun penemban Raden aku ora bakal kabotan maringake dodot mau nanging ana pitukane menapa pitumbasanipun menawa Raden Janaka titis mangsuli sing dadi pitakonku tetela sira bakal kelakon boyong busana dodot limar kinanthi Raden suwawi kepareng paring dawuh kula badhe nyobi mugi-mugi kula saged atur wangsulan saking pendangun paduka sang adi penemban Raden kula wonten dawuh sira iku rak satriya to lho inggih mara aku kepengin ngerti mungguh apa bedaning satriya kelawan prajurit Raden inggih penemban satriya kalian prajurit menika mujudaken dasanama ingkang mara misah kepiye menawi boten kelentu satriya menika mapan wonten ing jagating jiwa jalaran so menika setunggal tri menika tiga wondene ya menika jasad tetiga raga jiwa sukma ingkang sampun saged manunggal inggih ingriku wujud adeking jiwa kasatriyan penemban tiyang ingkang jiwa dhateng jiwaning kasatriyan menika kababaripun boten nate nglicati ing pangandikanipun menawi ngendika iya ya iya yen ora ya ora dados lathi kalian pakarti tetep nyawiji penemban oh ngono inggih kuwi bab satriya inggih penemban lah yen tembung prajurit dununge ana ngendi menawi prajurit mapanipun wonten ing tata gelar lair penemban kok ngono lho inggih nalari kepiye prajurit menika namung ngudi dhateng kaprigelaning raga kadosta ngudi dhateng caranipun ngolah gegaman saha ngrakit gelaring baris utaminipun trampil ngrabasa mengsah kanthi sarana ngulir budi akal saha pikiran ingkang sedaya kala wau inggih namung murih rahayu saisine negari kawula tansah pinaringan kamulyan saha negari saged tansah kerta tata tur harja penemban kuwi mau ing bab keprajuritan lho inggih saiki ingkang wekasan aku kepengin ngerti tembung kaprawiran kuwi dununge ana ngendi Raden Janaka kaprawiran
menawi boten kelentu mapanipun wonten ing manunggaling kasatriyan kaliyan keprajuritan menika kala wau. Wondene ing sinung kaprawiran menika mujudaken pitataning jalma ingkang sampun sembada nentremaken negari tuwin bangsanipun kanthi nindakaken ulah kaprajuritan ingkang linambaran adil tuwin leres penemban. Tansah marep pamoring sukma sinukmaya winah ya ing sepi. Oh sinimpen tolong nyengkel pambukaning warana tarlen saking lip layap ing aluyut. Wata kaya mangkono nalika Begawan Kalingga miyarsa aturing Raden Janaka urmaos kepranan saklebeting manah urmaos wis pinanggih marang ing Denupaya wedal mangke ketang dene Ratrenyuh rasing galih ngantos dhateng karaos yen saking netraning penemban mijil kanang luh kadya deleweran saking datan kiat nyampah gembiraning pegalih dadak sakala sing penemban giya ngrangkul marang sing Janaka nanging wonten elok ing kahanan nalika semana tumiyung sarirane saking Begawan Kalingga ngrangkul Dyan Janaka dadak sakala ical wujude berita babar wujud dodot limargi nanti. Ilanging Begawan Kalingga babar sejatining wujud kaya dene dodot apa iki sing diarani dodot limargi nanti. Iya bakal tak sora widake dene.